Malaikat dikancani demi dikumpuli. Kowe iki otomatis kok ngono kuwi. Bolone wong jero itu. Kalau wingi kok pengen sinau. Kalau niku kan wetone kliwon. Lah niku ki kok jarine kedah ngepas kene. Jan-jane kliwon niku modele kula pripun tadi. Jojo kleru kliwon apa ora aku. Kliwon kuwi lanang wedok ya. Kliwon kuwi Sami gitu. wateke padha. Oh, iki wateke iki wonge kompleks. Kompleks iki kowe apik iso ala iso tanpa diajari lho. Tinggal kumpulanmu ning kono. Oh. Kowe dikumpulke wong elek. Kowe iso duwe ide dhewe sing elek, sing padha kancane. Ora dadak sinau karo kancamu. Ning kowe wis duwe watak kowe iki elek ono. Ning apik ya ono dadi imbang iki. Balance. Saged katot elek nggih gampang. Dados sae nggih saged. Ya kuwi. Masalahe apa? Masalahe sing jenenge wong netu nganggo kliwon kuwi, nganggo pasaran kliwon kuwi. Kuwi wonge pinter omong. Lah nggih. Iya, pinter omong. Kalau nggih ngoten iki. Iya, pinter omong. Berarti bener ya. Pinter omong nak nembung utang. Anggere selindut mulai pinter ngomong. Istimewane meneh kowe iki. Pemaaf. Oh, nggih. Pemaaf. Nggih. Ketoke ngoten, ketoke. Jadi nak wong weton kliwon kuwi serawunge akeh gitu. Ketoke gojekan. Mergo kowe di pikiran sing elek mau, ketoke gojekan. Ning padahal kowe iki tujuanmu positif. Dadi kancamu ora ngerti nek kowe iki ketoke kumpul kok ngene jebul nyolong. Petek sih iki. Goblok iki. Nggih. Ketoke nggih. Nggih ngoten. Nek turene rencang-rencang nggih ngoten. Ya, Dadine nek jarine kula nganu. Kancane sing sae-sae nggih enten nggih. Akrab, kancane sing merosal nggih. Nah, ya mula kan sing jelas kuwi kowe wong karange pemaaf, kancamu akeh. Mula akeh to kanca sing ujug kuyur, aku kangen kowe ya, Mas. Nggih. Apa aku kangen kowe, Le? Nggih. Ya mbok kuwi sing diomongke apa nek dambenge wong kowe kuwi mau heterogen, Mas. Sampai selek kayak mau. Malaikat dikancani demi dikumpuli. Tapi ada yang lebih istimewa. Orang yang mulai watak kaya kowe kuwi ya sing duwe weton nganggo kliwon kuwi. Itu lebih dekat dengan Tuhan. Lebih dekat dengan Tuhan. Jadi kowe iki sebetulnya ya mung batinmu kuwi mung batin aku kepengin gawe kaya ngene tadi. Kuwi akan sampai mudah. Tidak usah kamu kuwi meminta-minta. Ora usah kowe nyuwun-nyuwun kesuwen nggo nyuwun-nyuwun. Nek sing dina kanca sing nganggo Liyane niku. Liyane kuwi dadak nganggo nyuwun-nyuwun. Kowe iki otomatis. Kok ngono kuwi. Bolone wong jero itu. Bolone wong jero. Istilahnya kliwon itu wong kelahiran kliwon kuwi adalah orang yang dikasihi Tuhan. Amin. Wah. Ya. Top Gitu. iki. Ya iki mau jabarane Pakde kanca akeh Nggih. gitu. Kowe guyon iso gitu. Nggih. Kowe sing positif iso.
sing negatif iso kaya ngono kuwi. Isih pemaaf. Nek jenengan nilai kula masuk sedanten iki. Ya. Masuk. Masalah kowe nak komunikasi mbek Pakde kuwi. Kowe kan anak Pakde kan kaya anak mbek Pak. Nggih. Ya toh. Nggih. Kowe iso komunikasi mbek Pakde. Kowe komunikasi dan Pakde ya toh. Delale salah lagi aku omong mbek kowe iki ketoke ya wis omong karo kancane Pakde ngono kuwi.